Anjan yo keringetan kaya ngono. Kapan Pak? Terima kasih matur nuwun, thank you ya untuk Ananda tercinta dari Putra Bertamatoro yang pada malam hari hadir menyemarakan acara ini. Ya sekali lagi diucapkan terima kasih atas kebersamaannya lewat jalinan kekompakan demi nuansa yang berbahagia. Putra putri dari Putra Bertamatoro, terima kasih matur nuwun, thank you. Dan tentunya pada malam hari ini wis wektune nyombor maning sajake. Wah ya yo ngelak tenan pancen yo iki mang ketoke langgut ke yo kurang personil dadi iki wis bolak-balik kuwi dadi yo bolak-balik nyombor ben lemu sapine. Lek lemu sapine engko susune metune oke. Terus ojo lali disetorne nggone Widya Dana Abadi Susu. Wah luar biasa. Tondo rasa syukure ngopeni raja kaya dirupakne tari ya kuwi tari bantengan utawa tari sapi. Wah seneng sajake comborane. Lek wis bar nyombor yo digaene maning prau layar dados. Prokatan pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagyo harjo seni banteng kreasi ingkang pinaringan asma Putra Baratama ingkang dipun pandhegani Bapa Bandung Parwoto ingkang mijil saking tlatah Tara Sidomulya Pagerwojo. Mugi tansah bisa ngremenaken para panjenengan sedaya. Sumangga Widya Dana Abadi Susu LP Audio Sultan Profesional. Yo diimbangi suruh gledak lo iki los.
Karso kakung miwah putri ingkang tansah pambagyo harjo. Seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Putra Baratama ingkang dipun pandhegani Bapa Bandung Parwoto ingkang mijil saking tlatah Toro Sidomulyo Pagerwaja. Mugia tansah bisa ngremenaken para panjenengan sedaya. Sumangga. Gak usah iri, lek iso yo diimbangi. Suro gladak lo iki, los. Ayo, konco ditoto. Dan adicara selanjutnya, Kalapan keluar. Latalah. Was. Sapi galak.
Oh, oh, oh,